Dan ingkang punten kesepan ugi wartawanipun kata alhamdulillah ing enjang menika kita taksi dipun paringi dening Allah nikmat iman, nikmat Islam lan ugi nikmat kesehatan sehingga kita saged rawuh makempal silaturahmi wonten ing dalipun bapak salehin insyaallah sak mangke bapak salehin badhe ngijabaken masrahaken ngamahaken putrinipun Mbak Zalika Larasati kagem Mas Indra Permana putranipun bapak Suparjo. Dan insyaallah sama kita berdaya ngejabatkan dia mbak. Dan kaulah sakit petugas KO Kecamatan Ngawen sampun nampi permohonan menghadiri, mengawasi, dan mencatat. Dan kaulah dinten Selasa tanggal 5 Juli pinangan terkait kali kira bapak wali sampun rawuh ing kantor sampun ikut kritik terprosek datan ibu insyaallah sampun dipun sakit dipertanggung jawabkan. Dan terakhir dimateng bapak saksi Pak Arief kalian Pak Angger menikah data-data itu harus saya setujuin Mbak Mas Indra Permana ikut menikah dua sepacu Pak Ibu saya dari yang pernah menikah dan Mbak Zalika Larasati putri pun bawa solehin dan insya Allah Bapak Ibu Enggan Goyang syarat-syarat pernikahan administrasi di sampun Mekah sampun Geokriti insya Allah sampun sakit ibu lanjutakan muatan yang acara ijab kabul. Dan semoga ijab kabul akad nikah mereka kita perwadani kan dewasan basmalah keserengan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillahirrabbilalamin.